bumi ora prakempita prakula mangambak-ambak ngadeg atenger-tenger nganti kaya tugu Sinukarta. Tugu papan ingkang manggon Sinukarta rinengga-rengga. Lah menika ta warnane Sang Bratasena. Pranyata satria ingkang pengawak waja. Nalika semanten dupi midhanget dawuh timbalanipun nenggih Sang Tapa Begawan Durna. Kinenangulari kang wujud kayugung susu ing angin. Siga prapting tepining wana tik brasara. Wana gawat liwat wingit kepati satu mara satu mati jalma mara bali mung kariaran. Saka keteling pang ingkang sambung sinambung nadyaning wanci rina kanthi persasat kaya ing wanci ratri. Saka petenging alastik brasara. Parandiri Sang Bratasena kang pengawak waja datanate mundur saking geguntur datanate mendha saking pangreba. Sigra matek aji Bandung Bandawasa wungkal bener pengantep-antep tiraranipun ingkang paman ing Mandira Jajar Raden Gandamana. Jumangkah ngulari kang kayugung susu ing angin. Wreksa ageng den bedol, sela ageng den dukiri den glundhungaken. Satemah katingal morak marik bubrah wana tik brasara. Anggro sesumbar Lindho bumi kuncing kumalu dokundur ketup
Rumembak penyu kang kumambang dosang remapan ana ing guwa Sigrangga. Ana ing areng-areng ing Gunung Candramuka, lha kok dadi ngisor kaya ana Silindu. Ngisor katon sintru kaya ana prahara. Ora dal. Eneng apa Kakang Rukmuka? Teka ngisor Gunung Candramuka alastik brasara ndak sawang saka kene katon bubrah slangkrah ora karu-karuan. Aku dhewe ora ngerti. Ora dalala kok dadi tumpuk matumpa lelakon ingkang sinandhang awake dhewe. Wiwit awake dhewe disotke sasat kaya wis gusis. Entek tapis kidang menjangan aja kok kidang menjangan kethek wae wis ora ana. Kabeh entek dipangan awake dhewe aja kok kethek wregul wae wis ora katon. Pedadak lah kok dadi ana ketiga ngerak agak-agak banyuning sendang asat. Kowe karo aku ora iso ngombe aja kok banyuning udan nadyan tetesing ngembun wae kaya sinumpet dening panguwasaning dewa. Dadi utusaning dewa dadi panganing awake dhewe. Adalah ayo Kakang Rukmuka tak derekake. Rukmuka iya. Kowe goleki ana ing kiblat kulon, aku nasak kliblat wetan. Lah kok dadi saya cedhak papan nggone bubrah slangkrah alastik brasara. Oh, lah dalah iki menungso sing ngrusak alastik brasara. Ana satriya gedhe blengah-blengah paklitane kuning nemu giring. Ndukire ruse ana ing guwa Sigrangga. Mbok menawa satriya iki ingkang wis diutus dening dewa dadi panganku lan panganing Kakang Rukmuka. Aja grusah-grusu dicaketi dhisik ditakoni apa wigatine. Dene ngrusak alastik brasara. Ayo Kakang tak derekake Kakang Rukmuka. Kewawang nyomungguing ngaloka ora dalara apa to bareng tak cedhak yo dedeg piadeke meh padha karo aku ora jalma pinilih. Gus aja mati tanpa aran sapa kowe ya. Teko kowe wani ngorak-arik wana tik brasara, sumuk nyawamu pengin tinjung akhirat. Kowe wani mlebu telenging wana tik brasara kaya Jambi Sinikar meh padha rupane.
padha sandhangane. Iki sapa? Akon karo aku sing tunggu alastik Brasara. Sing ngreksa Gunung Candramuka papanku ana ing Guwa Sigrangga, aranku Rukmuka. Iki adhiku Rukmakala. Ya, aku Rukmakala. Kowe sapa, Raden? Takon karo aku Raden Bratasena. Raden Bratasena, ya. Apa wigatine dene kowe ngrusak alastik Brasara? Kowe gedhe mbok rubuhan luputke kelawan aku. Nanging dadi weruhanamu. Yen tanggonku ora arik wana Tik Brasara, mergo aku goleki sewiji-wiji kendak upati. Apa sing tok goleki? Kayugung susuing angin. Kepasang Yogya katujuhe ngenu dene aku ketemu karo kowe. Kowe jare sing ngreksa Gunung Candramuka, mula kake tuduhna kayugung susuing angin. Woh, adalah keblasok lakumu. Ing atase aku ki wis tetaunan mapan ana ing wana Tik Brasara wae ora urung tau ngerti kang aran kayugung susuing angin. Aliya ora sah goleki kayugung susuing angin. Ora bakal aku bali marang ngersaning bapa guruku sing dawuh ngupaya kayugung susuing angin yen durung entuk gawe. Nadyan tau nono windanana ora bakal aku bali ngadhep kalawan bapa guruku. Wah, bocah iki pancen soroh pati. Wis ora sandadak kakehan gunem sing tanpa guna, Kakang. Cetha yen to bocah iki jarak tekaning pati ana ing wana Tik Brasara, mbok menawa iki dadi pangane ana ing wana Tik Brasara. Wah. Yen pancen kowe kepengin njaluk daging setampel gedhe setetes, aja mung setampel, aja mung setetes. Nanging yen bisa sak wutuhe aku wae panganan gedheku umbenen karo adimu Rukmakala. Wah, dalah ikhlas karo nyawamu. Ora ikhlas sebab apa? Yen pancen ikhlas aku ngaturke panuwun ingkang tanpa pepindhan, nanging carane kebus. Ora wedi mati kowe. Urip ana ing alam padhang ora bakal aku wedi lawan pati, ternyatane uripku mung minangka dadi paringing sing maha kuwasa. Rasah mejang kaya pendhita. Mapan tak gigit janggamu kemrocos, getihmu ak sesep, dagingmu ak beset tak pangan karo kakangku. Sing prayitna ngati-ati. Kowe ora iso mateni Bratasena, malah ana buta lak duku mbondase pecah dadi lan patine. Wah, gaglak limpahmu parat.
iso mateni gedhe ra diombe dhewe daginge ra dipangan dhewe ka mangan matamu ra apa wah arep mangane kok rekoso lho rumangsa apa wis iso tak cokot metu getih sethithik tak dilat wah iso wuwuh kekuatane ngiler to kowe pengen to kowe pengen Kang lar kepengin wareg wetenge mbudidaya aja sak penakmu dhewe minggir aku tak endilat gedhe Raden Werkudara kaya seger to jos piye wah tak cokot gulune kaya karet ban ora tembus ora iso nyokot gulune Raden Bratasena wala piye apa ya kelakon awak dhewe ora entuk pangan diwa lha piye Kang aku manut karo kowe Rang kerubut wong loro mesti ora bakal monggo mulya Kang. Mungsuh karo aku ijen padha ijen kalah kok ngrubut. Wah, buta model opo? Aduh. Anget tangkep. Mutao ya ora ana apa-apane. Ning angin. Ora mangan apa-apa. Yo, lagi sabat to. Ora nuduhke kayugung sesuai angin malah gawe patine Bratasena. Sumuk nyawamu. Piye iki? Halo. Ti mikir loro. Mikir mati, mikir loro ora entuk pangan bareng wae mati. Sama-sama. Wah, aku ki waton bangkean ya tak sikep. Mbodheke sapa ngawur wae. Oh, lah piye iki wah cilaka kowe karo aku mesti mati, Kang. Kowe karo aku mesti mati. Iki mengko mesti didu sirahe. Ora omong-omong ngono kuwi. Malah ngomongi didu sirahe. Kene iki lagi mikir malah tok jelaske ora. Oh iya lali aku Kang.
Wis kebacut kok lali-lali ora. Wah. Den Kumba mestakaning Sang Rukmuka miwah Sang Rukmakala. Nalika semanten sirna Margalayu pecah mestakaning yaksa kekalih. Jerbabah mungguing dadah. Tutuk ngorok kaya kawah. Datan mobak, datan musik krana sampun sirna Margalayu parandening mangke ana kalaning jagat gawaning para dewa. Ilang musna kuwandaning Sang Rukmakala. Kagiat Sang Raden Bratasena Dwima. Chandra ingkang wujuding buta loro Rukmakala. Iki ana dewa loro ing merpegi lawan papan dunungku. Ong mastu nama Sidam Sekaring Bawana Langgeng Kulup Bratasena. Indra kakekku, ya aku ngaturake basaku katura. Ulun tombak karya bombong tiat wuruhanane ronggir. Sayekti ulun ingkang mimba raseksa aran Rukmuka dene Kakang Ulun Bathara Bayu ingkang mimba raseksa aran Rukmakala. Apa sababe ing atase dewa wis kepenak urip ana ing kayangan teka dadak wujud yaksa. Apa kurang kepenak nggone urip ana ing kayangan? Kusik Bratasena aja kesluru mundhak ora prayoga kedadiane wurhanane ronggir. Anane panjenengan ulun wujud yaksa sayekti dadya sarana gat girinata kuwi ngadani pahargyan mengeti 1000 warsa panjenengane nggone madeg minangka dadi dewaning para dewa. Jroning ngadani pahargyan mau Sang Hyang Jagat Giripati ngadani ya kuwi lelangen ing ngaran lelangen Lenggot-bawa. Wonten ingkang padha mbeksa widodari kayiwangan sekedhi kurang sawiji. Mantasaning widodari kabeh nderek mbeksa ana ing pahargyan ya kuwi 1000 warsa panjenenganing Sang Hyang Jagat Girinata nggone madeg minangka dadi dewaning para Lenggot-bawa rancak niring sambikala. Saka pintering nggone padha njukit para widodari ing ngagem busana sarwa tipis lan sarwa sutra. Wekasan nalika semana para Jawata nggone nabuh gongsa Kyai Lokananta sumurup marang kasuwistyaning warna para widodari wekasan akeh kang padha bingung. Klebu Kakang Ulun Bathara Bayu nalika semana nek ora kleru ngasta gong. Kanpeson wekasan ngeses kang dadi angine nyingkap busana ingkang denagem Bathara Wilutama wekasan katon wentise mencorong nganti kaya kencana sinangling ndadekake bubar kang padha natap gongsa Kyai Lokananta.
ingkang kudune durung gong wis digongke, ingkang kudune nyamber malah wis dikenongke pindho. Leger kita dewa nanging nafsu kita tan prabeda kaya dene yaksa wenteh panjenengan ulun dadi buta loro aran Rukmaka lan Rukmakala kudu urip ana ing Gunung Candramuka mapan ana ing Guwa Sigrangga. Ulun Bratasena Hendra kakekku piye wayane mangsa kala wis nekani ulun wenteh bali ruwat kaya wujud nalika semana wujuding Jawata mula saka bungah-bungahing ulun nggih dina samengko kita bakal ulun paringi ingkang wujud upaya kayugung susuing angin kayugung susuing angin ya mula gandeng Indra kakekku sing rawuh ana ngarepane Bratasena aku njaluk pituduh kayugung susuing angin kuwi papane menyang endi yen kita ngupaya papane sayekti mboyaana sabab kayugung susuing angin mau sayekti pralampita utawa ukara ingkang wis diparingake dening gurumu Si Begawan Durna wondene jlentrehing kayugung susuing angin mau mengkene kayu kuwi kajeng kuwi karep gong kuwi gedhe susuing angin kuwi mlebu metu ning napas utawa sinebut Bajra Hirawana kulub wong kang duwe gegayuhan kuwi kudu sinartan aringing napas tuwin madhep manteping gegayuhan dadi kayugung susuing angin mau sayektine jlentrehing tembung kaya wis ngulun dawuhake mula nggih nanging aja pisan-pisan kita kuwi ngluputake kelawan Begawan Durna sayekti guru Durna mau guru sejati ingkang bakal paring kawruh kelawan jeneng kita mung nak ayu bapakku piye wis ndak tampa apa kang dadi dawuh Indra sarta kita wis uga nampa kang dadi jlentrehing tembung kayugung susuing angin ing mapan ana ing Gunung Reksamuka ya ing Candramuka kaya ingkang dadi dawuh Bathara Indra yen to sak temane kabeh mau mung pasemoning lelakon ingkang didhawuhake dening gurumu Begawan Kumbayana iya mula kang sangka kuwi nggih puno sira kula kudu wanuh marang sesembahan ingkang sejati mula kang sangka kuwi sewiji-wiji dawuh ulun wigatekna lan sadurunge sira bali nyuwun keterangan marang gurumu luwih dhisik jeneng kita bakal ulun paringi sarta ulun pacak mawa gelung minangkara minangka waing subratanira nggonira bakal ngidep ngelmu kasampurnan nggih kula Bratasena atmajaku bocah bagus lang-langing driya mangung kong ganduan rimang lirlena kelawan jeneng kita kula Bratasena wah bayu bapakku ngesoke dawuh panuwun dene Pungulun Sang Hyang Bathara Bayu wis paring busana ingkang mengkene nggih sumurupa kula yaiku ingkang winastan gelung minangkara cinandhi rengga ndek ngarep dhuwur mburi wondene busana ingkang wis ulun paringake duwe ngene nalika sira ana ing kanan kiring merong dapur Nagaraja minangka kekancing kejaba saka iku jeneng sira ndak paringi paningset sutra adihangga apa dene cunduk Barga Warastra besok tumapaing perang gedhe kena kinarya piandel jeneng kita Kulub Werkudara wah ngaturke panuwun Bayu bapakku jumbuh lawan engking ngusulun dawuhake nggih tampan ana sesupe sesutya mani ing candrama ingkang daya kekuwatane lamun sira ngambah jroning warih manjing suruping satset pati ingkang sejati kang mangkono guru kita Begawan Durna ora bakal
atur dura kalawan jeneng kita kula Bratasena. Indra kakekku Bayu bapakku gandeng wis paripurna. Aku njaluk pamit bali ngersaning Durna bapakku bakal tak tanjike babagan ngelmu kasampurnan. Pangestu ulun tansah mayungi kalawan laku Jandra kita nggih Bratasena. Panalingan rumajaring ratri linenggak jangkanira kabeh kaya ngenteni sileming palwa gabus kumambaning Sila Kresna ngunku ngrantu kan sowane siswaku ingkang dak tresnani ya kuwi kowe kula Bratasena padha kanthi harja sapraptamu nggir. Pangestune Durna bapakku slamet tekaku nering Sambikala. Syukur. Para gage matura piye? Monggo kabul kawusanane nggonmu ndang temu karo buta loro kang aran Rupmakala. Merga buta bakal gawe citragaku wekasan buta tak pateni hilanging buta wenceh. Dewa ingkang merpeki lawan aku Durna bapakku. Lho, ana dewa sing merpeki lawan kowe? Yo. Sapa? Pukulun Bathara Indra lan Pukulun Bathara Bayu. Nalika aku takon babagan kayugung susuing angin, jebul kuwi ora wujud krana kuwi kabeh mung pasemon. Mula yen Durna bapakku takon perkara kayugung susuing angin sayekti ora wujud. Nanging aku iso ngaturake kaya kenging diandharake dening Hyang Pukulun Bathara Indra. Oh, anakku nggih. Durung roh wujude kayugung susuing angin nanging saka gedhe tekad lan kapercayan marang Begawan Durna. Wekasan apa ingkang tak dawuhake kowe ketemu kalawan para dewa. Tumuli kowe entuk wujuding kayugung susuing angin nadyan kabeh momong pasemon. Nanging sak bisa kinaya sangu nggonmu bakal necep kawruh saka Begawan Durna. Yo. Nanging aja kaget ya Werkudara, aja kaget. Aja kaget perkara apa? Nalika semono aku dawuh kalawan kowe yen to kowe kudu ngaturake ruba pepanggil kang aran kayugung susuing angin. Kawruh panunggal lan sak piturute apa ing mbok butuhake bakal ndak paringake. Nanging kowe waton iso ngaturake kang aran tirta pawitra mahning suci. Apa kira-kira kowe wis agoh ngupaya? Yen pancen kuwi dawuhing Durna bapakku, aku ora bakal wegah goleki kang aran tirta pawitra mahning suci. Mula kang sangka kuwi dawuhna kudu menyang endi nggonku goleki tirta pawitra maning suci. Ning kowe sago tenan. Ci kuwi ora mapan ana ing daratan. Nanging kowe kudu mbok rewangi nyemplung telenging samudra ngger Bratasena. Ana ing telenging samudra Runadiku. Para kaki dawuh segara ngendi kudu tak jeguri. Lho, kowe wani jegur telenging segara? Ora wani sebab apa? Lahir batin, nggih. Lahir batin. Dawuhna segara ngendi kudu tak jeguri. Pun bapa ora iso ngaturake segara, pernahe kiblat ngendi nanging manut lenging ciptamu. Tegese piye? Manut madhep manteping atimu. Yen madhep manteping atimu manjing segara ing ngiling lor. Ya jegur ana segara ing ngiring lor. Yen
ngelmu kawruh panunggal manjing suruping pati sastra ceca paripurning wangsit jalu pamit. Biar sorot lintang kanggo nada karanggawan putyan swaraning matu ronto manis piye karepe piye partine Sang Hyang Raka kemantos ing dalu jroning ratri dening wonten ingkang kacarita amung Sang Hyang Pratunggawati njujur saking Brangwetan paling amikur sarta gunung-gunung marandene bisa merbawani jagat raya duwe tatasing kamandyan sing ora kang pratala lindho ing Betasari kang calane dikumalu dokuntur ketup solahe para calmo
Pati Nderek Mangayu Bagya ulang tahun emas inggih menika SD Kanisya Sengkan mapan wonten ing Condong Catur Depok Sleman dalu menika sampun ndungkap yuswa 50 warsa nalika dipun bangun utawi madeg rikala tanggal 1 Januari sak mangke kondhangipun SD Kanisya Sengkan menika siswanipun terbanyak di seluruh daerah istimewa Yogyakarta. Wah, matur sembah nuwun. Menika dipun sebabaken saking ngendikipun Ibu Kepala Sekolah anggenipun sampun paring ekstrakurikuler inggih menika karawitan, tari, dongeng lan sapituripun ing wonten sambung rapatipun kalian budaya Jawi. Wah. Menika kula nderek bombong, nderek bingah. Mugi-mugi wonten namung dumugi semanten. Nanging saumpami mangke upamiya menika saya kathah para siswa ingkang mlebet ekstrakurikuler karawitan menika nggih kula suwun guru-guru menika sampun ngantos ana ibarat guru-guru ingkang sami ngasta minangka dados tiyang sepuhipun para siswa-siswa ing mapan wonten SD Kanisya Sengkan menika pinaring ana penggal ingkang sabar ingkang ikhlas nyatanipun kula mentah lare menika mboten enteng namung nggih awrat kula kedah penggal ingkang sabar penggal ingkang ikhlas tulus anggenipun paring ilmu dhateng siswanipun saengga sak mangke siswa menika mekar tumangkar pamikiripun dados lare ingkang pinter saged nerasaken wonten pamulangan-pamulangan luhur sak sampuripun SD Kanisya Sengkan menika saengga mangke lulusipun dados pemuda-pemudi ingkang sak mangkipun saged kinarya cagak tuwaking negari NKR tanpa upami ya seneng kula tanpa upami dene menawi Petruk menika dipun timbali wonten universitas utawi wonten Desnatalis menika sampun kulinten malah wis kulino timbali wonten ing SMA menika sampun kulino ning menawi wonten SD menika malah arang-arang malah menika mujudaken satunggiling kanugrahan mergi menapa kedah nuntun dhateng lare-lare menika supados tresna dhateng wayang monggo sir kula menika mengenalkan wayang menate luar biasa lho niku mboten goroh kula mbiyen tau diwulang karo simbah-simbah mbiyen nek lakon Dewa Ruci lemeke dalang kudu lawon putih kudu nganggo disebari kembang menika syaratnya ngoten sajene kudu komplit ning ganteng sak menika jaman milenial mboten napa-napa sajen menika dipun ringkes dados arta menika mboten napa-napa mboten oh sak menika nyatane ya sing jeneng demit wae ya ngerti dhuwit iya mboten napa-napa kabeh menika ya pancen ya mboten menika namung guyonipun kemawon sembah nuwun tanpa pepindhan yedeh
bombongku semangatku dadi makantar-kantar bareng aku diwenehi ngerti karo pengrawitku bilih panjenenganipun pepundhenku ya wong tuaku Bapak Kundang Sutrisno menika ketua Pepadi Pusat Jakarta rawuh wonten dalu menika sembah nuwun baronge wis dadi wurung nggih wis dawuh karo awak gaweke buarung sing apik banget Mas kanggo sampean nggih wis tak ya anu Pak Kundang kula nggih sampun yasa iket ukuran 57 menika mangke kula caosaken panjenengan arep ngaturi jare wong larang ayo ya wis tak goleki jare yojo ayo mboten sing kula niku nek omongan sok grusah-grusu ngenten menika gamelane kok ora tau dienggo Mas wayang kulit wonten telatah DKI Jakarta menika kula pendak-pendak Jakarta menika wonten pringgitan menika mboten lepas saking menipun Bapak Kundang Sutrisno matur sembah nuwun sampun kepareng nggani dhateng kula matur suwun sampun nimbali wonten Ngawi Nganjuk Jakarta Bekasi pirang-pirang job diparingi karo Petruk sembah nuwun tanpa pepindhan ki mau ya tak sawang motret-motret saka kono ora pangling ki mau Mas Rio Condro menika produser film sampun badhe rembak serius kalian kula aku wis nembung kok pokoke nganu lho apa jenenge mungkin nek kula dadi aktor lanang sing wedok bintang film tenan lho aku kula nyuwun judule Gairah Dalam Semak-semak ora ling nggih matur sembah nuwun mangke wonten sambarapetipun kan Gusti Yuda ingkang badhe paring cariyos bab religius wonten ing bab pewayang mun takon milih Rupawiyaga sing kira-kira iso dadi artis ki Bulurah ana sing masuk ora ana sing masuk ini ada Mas anu wajah-wajah penabuh itu ada tapi ning dapukane berandal mboten napa-napa iya nggih menjang 2728 menika dereng kondur Mas Rio Condro kula ngertos tasih mubeng mingkir wonten aladan anu panggung menika 2728 nanti pokoke tak gawe tontonan sing temonjo tenan ingkang rawuh pepadi saking Klaten badhe sami rawuh matur sembah nuwun Rama Kundang menawi tasih lenggah wonten Yojo benjang rawuh wonten sudung kula malam Kemis kula wayangan piyambak pas neton kula kedep tasma aku nyawang selendang biru ora nyelaki monggo Mbak selendang biru selendang biru selendang biru ora tekan batin setiamu ora tekan batin setiamu yo kanca-kanca yo selendang biru takoni kowe jujur kowe isih ngaku sebagai murid SD Kanisius Sengkan apa ora? Tasih Pak. Aku sapa? Bapak guru. Bagong isih dadi murid SD ora? Tasih Pak. Aku sapa? Petruk. Wis.
Anu Bapak Guru. Liyane iki murid-murid iki kabeh do ngabekti karo Pak Guru. Liyane iki kabeh do bangun miturut karo Pak Guru. Ming murid loro iki lho sing nggegerke sak kelas. Nggegerke sak sekolahan. Pelajaran mengke kula nusul. Pelajaran kok disusul? Aku ora seneng sebelum metu ana. Dereng, Pak. Lho. Moh Pak kula kepengin melu pelajaran. Ngopo ora mlebu? Anu Pak, sowan Simbah. Simbah ngopo? Gadah damel supitan. Sing disupitke Simbah. Anu putune Simbah, Pak. Ming ora ming mbahmu duwe gawe supitane kok ora mlebu seminggu seksi konsumsi, Pak. Lho. Sesuk nek ora mlebu ora apa-apa ning nganggo layang. Nggih, Pak. Ning Pak Guru kula layangi mboten bales. Pak Guru ku rasa perlu bales. Ming pemberitahuan supaya kowe iki ngerti nek guru kowe iki duwe gawe, mbahmu duwe gawe, terus engko pelajaran iki tak susus. Bres. Kuwi jenenge wong ora tau sinau. Nggih, Pak, nyuwun pangapunten, Pak. Basa Inggris pancen kula rada seneng, Pak. Lho. Basa Inggris iki basa internasional, sok bakal kowe nggunakake, sok bakal kowe merlokke basa Inggris. Nek mangsa kala kowe gareng tekan luar negeri apa ora nggo basa Inggris? Nggih, Pak, sendika ngestakaken dawuh, Pak. Tapura ning sesuk anggere ora mlebu seminggu neh tutuk sirahmu. Nggih, Pak, nggih, Pak. Ngestakaken dawuh, Pak. Nganggo layang. Nggih, Pak. Ngagem perangko mboten sakaremu. Nggih, Pak. Bagong, Dalam Pak Guru. ora mlebu pirang dina? 3 sasi, Pak. Saya aku tak takon karo kowe. Seneng ya, Pak? Lho. Sebabnya apa ora mlebu? Anu Pak, seragam kula teles. Haming seragame terus kok ora mlebu 3 sasi. Musim penghujan, Pak. Enggak ada panas babar blas. Kula terus kan nganggo napa? Kancane nganggo seragam, kula ora nganggo seragam niku malu, Pak. Terima ora mlebu. Ketinggalan pelajaran. Sinau, Pak, murid teladan. Aksara Latin ana pira? Kula ngapalke aksara gedrek ya, Pak. Mengke mboten to? Oh, mboten sinau. Nggih, Pak. Ya, aksara Jawa ana pira? 20, Pak. Apa wae? Unine piye? Wingi ketemu kula meneng mawon. Aksara Jawa unine piye? Wingi si aksara ketemu kula meneng mawon. Tonyo kowe. Lho. Iki murid kurang ajar kaya ngene karo guru kok wani nonyo ora. Kaya gareng ki mau. 20, Pak. Apa wae? Ana caraka. Terus apa ya? Ana apa ya? Padha jayanya budhek ngono. Padha jayanya budhek, Pak. Budheke iki rasa. Oh, budheke rasa, Pak. Budheke rasa. Cah kok goblok iki kaya ngono kok ya ketampa lho. Nyogok, Pak. Oh. Bar padha jayanya. Yo, terakhir iki mengkari iki lho. Mawata. Kok maguyu iki ngapae? Kurang seru ya kowe. Apa? Mawata. Hah? Mawata. Hah? Mawata. Mata tengah, Pak. Mata tengah dengkulmu mlocot ya ora. Apa? Gareng dalem, Pak. Kejaba aksara sing tak kandhani karo kowe sing jeneng mata pelajaran kira ana siji. Edan cakcek. 7 ping 3. Selikur sego 7. 14. Edan. Siji udo. Siji 0. Oh, kuwi utek matematika. Bagong matematika ya belajar. Belajar, Pak. Kula nek dutangi ra tau nyaur. Oh, hubungane apa? Ora. 2 ping 2. Pawat. Wah. Dia cak cacer dadak. Ya ngono ora. Sae gareng dalem, Pak. Ana sapi. Nggih, Pak, ngertos. Ora usah tunekke. Sapi siji regane 7 yuta, nek sapi loro 14 yuta, modar ora. Sapi telu 21 yuta. Ana duren siji regane 60.000, nek duren loro 120.000. Hitung-hitungan bakal iku ora nek umpama kowe buka usaha ora bakal tuna. Siap. Bagong. Ana duren Njaluk, Pak. Gusike. Regane siji 60.000. Nggih, dituku wong. Nggih, Pak.
Sapa sing nuku duren? Piye iki pertanyaane iki? Ngerti ora? Mboten ngertos, Pak. Gareng ngerti. Ngertos. Nah, cah pinter. Cah pinter. Sapa reng? Tukijan. Nah. Cah pinter. Kowe pas Tukijan tuku iki ning kono apa? Neng kono aku ngerti kok ya. Oh iya. Kok suwe-suwe kowe arep diakali aku. Gareng tak takoni rambutan sekilo regane 6.000 nek rambutan 17 kilo. Waduh angel banget Pak niku, Pak. Regane 6.000. Nek rambutan sak wit regane Gareng iso ora? Saged, Pak. Piro? Oke banget. Lah iki sinau. Cah sinau iki ngene iki. Ngene gentenan ya, Tru. Gentenan piye? Aku dadi gurune. Oh iya. Ketoke kok kalahan terus aku arep. Nah, kana murid kana. Gareng matematika. Nggih. Ngestokaken dawuh. Gareng matematika. Nggih. 3 miliar disuda 2 miliar pira? 1 miliar. Petruk ngati-ati, Truk. Iya. 3.445 dipara 4.445. Wah, angel banget, Gong. Wah, goblok kowe. Piro? Sithik banget. Iya. Biji 0. Ngati-ati lho, sekali lagi. Kertas. Bobote piro? Ora umum. Pinter tenan. Kuwi cah cerdas hitung-hitungan. Petruk tau weruh kodhok. Ngerti aku. Ngerti. Kodhok kae nek melompat sepisan lompatane 1 meter. Nek melompat kali jembare 3 meter ping 3 mutar kowe. Sekak kowe saiki ping 3. Salah. Siap-siap metu saka sekolahan. Kok metu? Wis ora iso jawab kok. Ping piro? Ping pisan. Lho kok ping pisan? Pisan nyemplung banyu blum terus renang ora melompat meneh. Oh. Sing angel, pamrihmu mung ngarep kowe ngelek-elek karo aku. Heeh. Mengarep dianggap wong goblok, dianggap wong bodoh. Pertanyaan harus sama. Murid A, B, C iki diparingi pertanyaan ya sing padha, ora beda-beda. Ngono, wong pelajarane ya padha, sing diwulangke ya padha. Iya ya. Heeh, dadi guru ku sing apik ora. Oke nek. Oh iya. Oke nek kono wae ora apa-apa kok. Wis tatanane kleru. Oh iya. Aku kene kok pas. Iya. Ya ming dinggo anu kok reng apa praja-praja wong nyatane sowane ning sekolahan. Lah iya sing kepenak terus. Ya. Sore mau isih ana sing durung diaturake. Heeh. Sing klasik dhisik. Ya, sing klasik ya kena. Ngaturke apa? Aku tak nyuwun pambiyantune Mbak Ayu Purwalestari sing pancen ya suarane dinggo klasik ya pancen swara klasik. Ah iya. Ayu kok nembang begijikan iki jane ora wangun. Heeh. Suarane iki ya wis swara sinden tenan. Ah iya. Beda karo bojoku. Ah iya. Bojoku nek nyinggen suarane blero. Mula ora tau takon nyinden. Ah iya. Tau ajar, tau Jawa kae. Pokoke aja nganti aku ya ora diujo. Anten tanaming kaya ngono kuwi senengane ora. Ayo Petro gek nembang Petro. Iya Mas Garing aja kesusu Mas Garing. Tak nyuwun sinom parijata. Aku lagi seneng sinom Petro. Ya ora apa-apa. Mumpung penggironge komplit iki. Sing wingi ora menyang siji. Radang tembolok. Apa? Radang tembolok. Tenggorokan kok tembolok. Tenggorokan iki lho wadah swara iki lho. Pelok ah. Ayo ngrasake pelek. Ngrasake pelek. Neno. Mangga. Syuting karo Mas Rio Chandra. Heeh. Niku Tati niku pantes nek dadekke leak.
Raine wis entuk mung kari ngekeki siung. Ya ora apa-apa. Prastiwi bintange. Wah, mesti apik banget. Kitik. Ya. Wang ageng rasa utitaya Wis mulai girongane wis mulai rada diperbaharui terus. Iya. Guyub ruko nyambut gawe golek kece. Aja klece. Oh, aja klece ta, golek kece ora kuwi. Ngrungokke ning ora pas kupingmu ora. Ya. Mulai do ngudi iki. Ngudi ngami. wis manis ditata kuwi aja lali matur sembah nuwun. Wah, jan ya apik iki mau Mbak Ayu Purwalestari Sinom Parijata. Iya. Gareng ngene ora sinom, loro kutut manggung, telu gatik glinding, papat jineman rekambang, lima apa jenenge iki apa Kertanyana. Kertanyana ngopo? Ora wangun kowe iki ora wangun nembang kaya ngono iki ora wangun. Wis tuwa. Wis ya arep ana sing luwih tuwa sing isih seneng tetembangan model-model anyar iki awak dhewe wis kudu wilahi menet. Menet apane? Menep atine, pikirane men aja nganti grangsang. Ayo. Ayo saiki genti, Truk. Truk. Sing muni truk aja kowe, aku wae Suhesti. Kepareng lenggah apa jumeneng? Weh. Ika kudu junemeng. Jumeneng kok junemeng ora. Jumeneng. Ana dene le dandan mero-mero. Le jarikan singset le nganggo apa jenenge iki kebaya diwangun-wangun kok ming tengok. Iya. Ayo Ik. Lu semangat ya? Ah iya. Wong ku semangat. Maksudnya nek tetembangan iki rada keras iki rada semangat. Ha iya. Ya iki arep dawi nembang. Oh, ayo pirang-pirang puluh cacahe karyane panjenengane. Iya. Kaya karyane Kinarta Sabda Swargi Pujangga kuwi wis nguripi wong pira wae. Ha iya. Nguripi penyanyi pira wae. Anggere muni nembang kelinci ucul kuwi karyane Kinarta Sabda. Iya. Prau layar karyane panjenengane. Iya. Oh kuwi nganu lho, Truk, apa jenenge? Penting lho. Iya. Ayo, Gong. Yo. Lanjut ya. Ya. Saiki ngaturake Mbak Lian monggo Mbak Lian keri. Anu sapa jenenge? Anu sapa Ganes meneh. Heeh, Ganes. Ya. Ayo Nes. Heeh. Ki guru sejarah SD Kanisius Sengkan kene. Ya pancen menyumbangkan nganu
napa jenengan mandi upase, Pak. Napa to? Niki wau Bu Sri WA kula. Piye? Makane besok jadi olahraga mawon. Heh? Guru olahraga, Pak. Wis apik malahin kowe malah beres ora usah guru sejarah iku wis nganti kendakan sejarah kok. Pendak setu, Pak, namungan, Pak. Ha, apa-apa ya. Apa? Lindri Modal. ajang telung kadi lawuhe badak teri ditutul mak net net ati plok plok hamak pelek badak gelejeng aduh yayi sendal pancing. Nah niku nggih jaman riyen, Pak. Jaman biyen ah. Rekan, Pak. Wah, ameng klothekan kok, Cok. Wah, lah ya pinter. Pintere ra jam-jam kanca-kanca iki nek kon klothekan aja kok wong madang diringi klothekan wae iso kok. Ayo, ayo wis do siap-siap kae. Yo dadi wayang. Adendang tak tak. Adendang oh oh. Sapa tanding ning buta ijo. Mantok. Yo do dadi wayang obrok-obrok buta ijo. Tak cokot nganggo siyung yung. Heeh. Tak geget untu pinggir. Oh nggih, Pak. Kok ampun kowe iki meng apa iki mau? Aku wis aja kowe. Talu salah, Pak. Aku aja kowe aku tratapane. Oh niki apik niki, Kok Pak. muni cem ngono. Aku oyar neruske. Yakin niki tenan mboten tenanan, Pak. Coba cem apa ya? Cempayaro. Ayo, Pak. Kene iki, Pak. Heeh, dicandali panci-panci harus cempayaro. Takkan aku cempe. Niku nggih tembang simbah-simbah riyen to, Pak. Heeh. Ha iki ora do dopeni ngene iki eleke nang kene iki sing aku montor. Nek anak kula mboten montor-montor, Pak, gek 2 taun. ya nunggang sepur Montor. nunggang sepur kluthuk. Mboten saged nek sik niku, Pak. Ha nek sing iso montor anakmu umure piro? Montor lili sing nunggang blenek ngang. Iya karang wong iki giri rusi jalmotan kena kene lho malah entuk sinden sing iso nembang cempe. Aku seneng banget. Aku seneng banget itu. Nek Tak lat. nek cempe niku ora anak wet. Wah, baganamu apa ya rowa. Manane nane no jamur apa? Kendil barat. Yo. Niku ra jamuran. Dapali kok ming jamuran. Aku paling apa? Kok malah sekone tak sawang kok bapak kok malah ngadep karo Ndara Kresna, Ndara Janaka. Monggo tak sawang kok pasuryane Sinu Ndarawati karo Ndara Janaka kok serius men. Serius piye maksude? Kaya wigati banget. Loh. Bapak kok nganti alise jengkrut-jengkrut. Wah ya ora memper truk. Wong jarak 200 meter luwih kok weruh alis barang. Kowe iki mongko wis tuwa kok kaya cethomen mripatmu. Ha iki minggu alasan supaya ndang sebo. Oh ya iya. Mambang pantepasulan upamaneka lintang tulya kusumayana sumawur.
Samuriris eko balik wiwit wau kula angrantu dhateng sabdanipun Sinuwun Ndarawati monggo sak sampunipun sampeyan rawuh enten karanti nggih Gus kepareng cumadung dawuh ngabdipun Petro nggih sinuwun ampun kendel masalah niku nek mboten dikendikake kalo kiwatengene nek diempet dhewe niku mboten prayogi kedadosanipun Kakang Semar kula wonten dawuh pancen mrentaku ana ing Karang Kadempelangan iki lawan kadangku Yayi Arjuna ora kok saka pribadine Nata Ndarawati kuwi babar pisan ora nanging ngerti yo yen to aku diutus dening Kanjeng Bibi Kunti Talibrata lawan Bratasena Kanjeng Bibi Kunti Talibrata warsa penggalihe kuwatir penggalihe krana cecaketaning Bratasena lawan Begawan Durna ing Sokalima nggone Si Werkudara kepi-kepi lan kumacelu anecep ngelmuning Sang Pinandhita ing Sokalima. Mongko ngerti ya. Kuwatiring Kanjeng Bibi Kunti. Begawan Semareka den prayetna samuriris eka balik titiyani gandayani trisanya purnama sasi gilar-gilaraning tengah latar milang lintang Bima Sekti untang wining samudra anglangut Para Sang Arjuna semono kang kamanungsan kasrepan tingkahing mungsuh niran padha katang aku ngaturake basaku katura tak tampa gawe gedhening penggaling pun kakang ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana ndatugem dadiake jimat jlamprung kaya ora adat sabene bareng aku prapta ning papan kene tumuli kowe ngurungkepi lawan aku eneng apa Kakang Mas ndadosaken jenjem tuwin tentrem raos sing manahipun ingkang rayi ing panengah krana sasampunipun kula mangertosi jeng andika Kakang Mas kepareng rawuhipun Kanjeng Ibu Kunti Talibrata ingkang hanggung manangis rinten pantraning dalu
Mboten kendhat anggenipun namuwun krana menggalihaken jengandika Kakang Mas. Anggenipun tansah cecaketan kelawan bapa Penemban Durna wonten ing pertapan Sokalima, kuwatir raos sing manahipun Kanjeng Ibu menawi sakmangke dipun ginakaken dening para sata Kurawa kinarya dados sarana adi lakuning Dimas Werkudara. Wong gayuh ngelmu mono ora ukuran sepira kaya swaning wong kang bakal gayuh ngelmu. Krana lamun isih tumangkar budine, isih tumangkar pikire, tegese wong mau isih dikeparengake gayuh kelawan ngelmu. Ya. Nanging petungen to. Petungen nganggo nalar ingkang ganep. Aja nganti keseluruh dalan ingkang kleru. Yayi. Cilik gawe kapitunaning para Pandhawa gedhe bakal gawe sirnaning para Pandhawa. Kuwatir alasaning penggalipun Kakang lawani Bibi Kunti Kalibrata yen to Begawan Durna iki mengko digunakake dening para sata Kurawa. Kinarya dadi sarana nggone bakal njlomplongake sira Yayi Werkudara kelawan juranging kasangsaran. Mula pundhaten semene ya Yayi. Pundhaten semene nggone Syadi meguru kelawan Begawan Durna. Lamun Syadi kepengin ulah ing reh kaprajuritan kurang prigel apa Kanjeng Koko Prabu Mandura kuwi kok sik tok golek iki apa? Pendhita ngawu gawar ngawur ngelmune ora cetha kok dadak mbok suwitan iku janjane sik tok golek iki apa coba to petungen. Apa Syadi ora melas kalawan penangise ibumu Bibi Kunti Kalibrata Werkudara? Mbak wah yo ngendikaning Kresna kakangku ndagem ora bakal aku lirwa lawan pengendikaning Kadang Werda. Syukur Yayi yen to pancen kaya mengkono ayo to tak kanthi bali marang Praja Ngamarta. Sik lho kok Syadi semaya ana atur ingkang bakal tak kandhake marang Kresna. Ayo apa wanter ngendikaning Durna bapakku. Aku bakal entuk kawruh kasampurnan kawruh panunggal lamun aku bisa ngaturake reruba pepanggil ingkang disuwun dening Durna guruku. Lho kok isih ngrembug Durna mapan aku isih dadi siswane sing disuwun dening Durna apa? Tirta Pawitra Maning Suci. Syadi kinen ngupaya Tirta Pawitra Maning Suci. Yo papane menyang endi? Papane menyang tengahing segara. Oh, Syadi kang pengawak waja tinemune lah kok mung tekan semono penggaling Syadi marata coba petungen. Apa ana jamak lumaring atase wong ngangsu kawruh wong golek ngelmu kok andher pati telenging samudra. Werkudara. Ora ana jamak lumaring atase wong gayuh ngelmu kok dadak nyemplung telenging samudra. Kuwi mung ngakal ukiling Begawan Durna. Nggone wis diojok-ojoki dening para sata Kurawa supaya gawe dalan pati ning Dimas Panengah. Kakang Mas badhe cememplung telenging samudra. Kula mboten badhe ikhlas menawi jengandika Kakang Mas badhe manjing telenging Jaladri keparenga ingkang rayipun Panengah Arjuna nderek paduka Kakang Mas Werkudara. Werkudara aja kaya bocah cilik petung nganggo nalar ingkang ganep. Apa Syadi mentala ninggal kadang-kadang mung perkara nggone Syadi mastuti dawuh pangandikaning bu gurumu ya kuwi Begawan Durna Werkudara. Dak niki Sang Jodipati nadyan Sang Arjuna tansah mbebondheti sukuning Sang Werkudara parandene Sang Pengawak Waja datan mundur saking geguntur datan mendha saking pangrepa sigra lon-lonan linolos astane ingkang rayi datan taliwara datan pamit lan ingkang raka ing Darawati kebat kaya kilat kesit pindha tatin geblas Sang Werkudara manjing tepining Jaladri karya kaget nata ing Darawati wau. Tresna sinayang manglung mintonaken
kepareng wangungus curiga kemawon katujao dadanipun ingkang rayi. Kula mboten saged gesang menawi mboten sarenggan Kakang Mas Jodi mati. Lha pripun den lah kok kawontenanipun kados mekaten. Ndara werku Dara mboten saged dipun pambengi. Ndara Bratasena mboten saged dipun penggak kekarepanipun. Arjuna ngunen maring Adawu sing wis kebacut nyemplung segara wis arep dikapake meneh. Ketok banget gedhoaning pandhita ing Sukalima, pandhita Ngawu gawar ngawur. Ing Mentala kelawan siswane njlomprongake manjing telenging Jaladri. Aku saiki tak takon karo kowe, apa isih bakal meguru karo Begawan Duraya? Apa isih setya bekti rasamu marang gurumu ingkang pranyata Mentala karo dulurmu tuwa, Arjuna? Yen aku dadi kowe lho, upama aku ki dadi satriya ing Madukarawa, lah nek aku weruh guru kaya ngono kuwi ora pantes urip nang alam padang. Amba-amba lesa swara pinusa sindung riwut magenturan Sang Werkudara wis dumugi gisik ing samudra kendel sawetawis kaya tugu waja katemping maruta kedhep tresmak sang bagus nggih mirsani gumlaring Jaladri gumaludhuk swaraning alun jumalegur bebenturan ombak sak gunung-gunung alembak-lembak kumelap kang warih samudra nglepi sewa karang ing pating jenggelek kulon kaya sung sasmita lamun kaya ana nyawa ingkang wis ora krasan mapan ana ing ragane dadak sakala kaya ginugah kasudiraning risang Bratasena pepuntaning karep wis manjing dadya tekad angur baya prapting antaka lamun tan kasembadan sedya mila gya ngremaken netra megeng napas tanupus nyuwun kekiyataning Gusti cancut Sang Werkudara geget waja jaja mungal badan binak
kira kombang sakilo kombang gedene aut wani dening sang naga pinulet-pulet saka pasunduran ngantos jempol suku datan katon raganing sang Werkudara. Nalika semanten sang Bratasena wis datan grahita gesang. Wis datan grahita gesang ing cipta Angurbaya tekaning pati. Kraos bilih wentise cinakot dening sang naga. Ginarya nyengkakaken patining sang Werkudara. Nalika semanten arsa denelih tutuking naga wonten ing jejongga binenggang wani cangkeming naga saka aku ngimpi apa kasunyatan ora kanthi kanyono-nyono aku mapan ana ing jroning pulo cilik ana ing tengahing segara kang asrine kaya ngene panggonan iki nyenengake perbawane nentremke ati iki ana bocah bajang ijen mapan ora ing kene kowe kuwi sapa lan anake sapa Werkudara bagya sak prapta kita ning ngarsa ulun kir. Wah, cumantaka dene kowe mung derajate bocah loro ya sang Dewa Ruci. Dewa Ruci kuwi anake sapa? Ulun iki ora kayogakake lan ora angyogakake kahanan ulun bareng lan kahanan kita Werkudara. Yen pancen kowe kuwi dewa, mestine awas paningalmu. Mula aku njaluk titikan yen kowe bisa nyebut alurane kang nurunake aku gelem ngaku yen kowe kuwi dewa. Ya, Bratasena. Ulun kang mung mituruti panuwun kita, jeneng kita mung anak Prabu Pandhu kang panadrim. Ya mengkono apa ora? Iya. Dene Pandhu wong atuwa kita kuwi anak Abiyasa, Abiyasa anak Palasara, Palasara anake Sakri, Sakri anak Sekutrem, Sekutrem anak Manumayasa. Manumayasa anak Parikenan, Parikenan anak Bermani, Bermani anak Bromo, Bromo anak ing Bathara Guru. Ya mengkono apa ora? Wah, bener kabeh. Saiki aku gelem ngakoni yen kahananmu tunggal jatining kahanan karo aku. Lan aku bakal nyembah ndodhok karo kowe. Nanging aku kulup ulun mung tansah ngijabahi apa kang dadi panuwun kita ing purwane. Ana saluka kang surasane mengkene. Aja memangan yen durung weruh rasane kang dipangan, aja menganggo yen durung weruh werdine kang dinanggo. Aja lelungan yen durung pernah papane kang den tuju. Aja manembah yen durung pana dunung kang sinembah. Ya kanthi wewaton saluka mau nggih ulun benerake marang lekas kita. Kewajiban ulun hambatang sedya kita teka ana ing kene. Ngestu padha parentahing guru kita Dah Nyiwang Durna kinen ngupaya tirta pawitra mahling suci dene nganti kita rewangi manjing samudra sabab nggon kita bakal antuk wejangan kawruh kasampurnan Wurhanira nggih Durna kuwi ora kliru pancen ing kene papaning kawruh kasampurnan ya mung ulun Sang Ruci Bathara ya Sang Mahardika ngrat ingkang bakal mbabar kawruh kasampurnan marang jeneng kita Kulup Werkudara. Kegayuhan kula ing wekdal punika ing mriku kula ngaturaken sembah sungkem kunjuk dhateng Paduka Kulun Ruci Bathara. Ya kula ulun tampa lan Wurhanira mula gulunira mundhut tirta pawitra minangka pitekoning ngelmu kasampurnan iku bener sabab
Tirta pawitra iku tegese banyu panguripan kang linuwih. Dene mahning suci iku tegese bening lan resik. Kawruh kasampurnan mau mung bisa tinampa jalma kang uripe tansah gembung muspra tanpa guna, malah bisa uga salah kedaden. Wong mau ora bakal nemu kasampurnan nanging malah lebur tanpa dadi. Dene luwih cethane kulup sira manjing ana guwa garbaning sun supaya enggal ketemu kelawan kang sira upaya. Ulun. Menapa inggih kalemban kula manjing wonten guwa garba Patuko. Jar Patuko namung alit dene kula bira wageng gedhendi sira kelawan jagat. Senadyan jagat saisine kabeh wis kawengku dening ulun. Udara piwah kula boten saged uninga kiblat maragake hangestiya marang ulun nggih. Ulun sasampunipun kula hangesti dhateng jengandika ulun kula sampun wana dununging kiblat miwah kula sumerep warni 8 inggih menika Bramarkata putran Denta tawun gung gumolong cahya maya Retna muncar Darumaya adi rembulan dadari miwah Kartika abyur. Rerupan 8 mau sejatine sifat kang linuwih. Dene 8 mau pinirang dadi loro. Ingkang papat marang sifat asma apengal, dene ingkang papat manjing dadi hawa nepsu 4 perkara, yakuwi abang, ireng, kuning lan putih. Abang marang drengki srei, ireng kuwi hawa nepsu ning raga. Kayata dahar dedaharan lan sak lumuh pakumpulan dalaran wedi marang pegawean trima bodho waton ngaso anane amung meneng ngengleng mula tansah dimungsuhi dening kang ireng abang lan kuning. Werkudara wong urip kuwi luwih ewuh lamun to ngelingi marang pratelene ati kang papat mau sabab ora ngantepi ya luput dene yen ngantepi ya durung karuwan. Mulyan to kepengin wening kudu bisa misahake hawa. Ulun lajeng ingkang sinebat ajining ilmu lan suruping panemu menika menapa? Menawa sira tepi idep madhep tetep mantep. Idep kudu sinartan manembah marang kang gawe jagat, madhep meper hawa nepsu karben isa wening. Tetep aja kleru marang penggawe dudu dimene darbe budi rahayu. Amarga yen nganti milik ora wurung bilaeni wondene mantep kudu nglakoni sedya awit sedya kang kawengku panarima iku mobah musiking menungsa amung sak derma kawula namung sak sumendhe marang kersaning Hyang Sukma tegese lan lila ing donya ikhlas marang pati pamriyit dimen rahayu nandura kelakuan becik lan suci tepa-tepa marang sak padha-padha sabar narima tegese sabar den saranta ing tekatira yen to kadukanan dening Sukma kudu narima lan rumangsa dene narima tegese yaiku tansah ngenteni siing Hyang Sukma awit ing tekad usaguh nglakoni beja cilaka lara kepenak pinter bodho wening wondene bawa leksana kang gedhe hambege sarta kang luwih budine aja nista lan kang bisa cukup pamikire kudu mulat awas lan uga tansah naliti mranata
dosa tanduking Kartisampika dene sirikane yen dusta Candala nganiaya marang sakpadha-padha dene dumadining menungsa iku saka paringing Gusti Bapa lan maring cacah papat sarwa alus wujud getih sungsum jeroan lan otak kulup Werkudara kabeh piwulang ulun iku dadi ngelmu nyata ing reh kasampurnan ya ing ngaran Kang Tirta Purwita Mahaning Suci kulup apa ingkang kita padiwos kacakup kelawan jati diri kita nggir wayah ulun Werkudara Kang aran Tirta Pawitra Mahaning Suci wis ulun wedharake kelawan jeneng kita uga kawruh kasampurnan ngaturaken panuwun bilih paduka sampun kepareng paring pepadang dhateng jasad kula namung mugi andadosna ing kawuningan kula boten badhe kemangsul dhateng jana luka kraos sampun tentrem duwin ayem mapan wonten ing papan mriki nggir aja nyulayani kelawan kodrating Hyang Mahanasa aja nyulayani kelawan kodrating dewa kinudrat kita darbe pambek satriya monggo kewajibaning kasatriyan kita isih adoh parane lan isih adoh puruke Bawan Durna nggir Bratasena Kancing langit kelap-kelapaton Regen sanging risang mawe gandrung Lha kok dadi iki ora pangling Iki Janaka lho nggih kasing jering guru kowe maido karo Begawan Durna mbok sengguh nggonku caket karo kadangmu tuwa ya Gusti Werkudara sarana takon goleki Kang Tirta Pawitra Maning Suci ning tereng samudra mau mbok kira aku dadi jalaran patine Werkudara ngono apa piye apa mbok anggap Durna kuwi guru-guru cepete ngono apa piye Janaka? Oh, Janaka. Kanggo ngantepke atimu. Ayo tak kanthi manjing tepining samudra. Mengko Surabsarya Werkudara ora metu saka jroning samudra. Aku melu nglalu Janaka tak kandhani. saya mangulon lampahing Sang Hyang Surya Gus manjing jodhok sisih kilen satemaka tingal uning gemrining kaya kencana sinangit syukur aku dipaido karo adimu lanang dikira aku njlomprongake patimu ana ing tengahing samudra piye Werkudara apa entuk gawe yo Durna bapakku Werkudara piye hantu pamujimu nggonku njegur telenging samudra wah ketemu karo dewaku ya Sang Ruci Bathara diri pribadine Werkudara kawruh kasampurnan kawruh panunggal apa sing tak goleki kabeh wis tumanem ana ing sanubariku aku ngaturake panuwun tanpa pindhan Durna bapakku ya Durna guruku lole syukur Werkudara Janaka kowe mancing tekad apa
apa ing Giraya bakal kasembadan contone kakangmu iki. Kawruh kasampuran kawruh panunggal bisa kacakup malah ya mung Werkudara kang wis bisa nampa kang tirta pawitra maning suci Arjuna.